bejo cilakane menungso ora ngemong liran teko pribadi dhewe-dhewe. Arep ose suci arep jenta jenti tarepa wirid ping 27. Ya. Yeah. Lek perbuatane ora okay. pas. Okay. Temune yang ngunduh waing pakarti. Adam makna. Ad... Napa no, niku Mbah? Adam itu kata suwo maknane jelas. Heeh. Mm -mm. Sing wae nggih. Hmm. manggane kitapi kan ada makna dari isi ada mana itu tadi hurupe hana caraka dataawala padha Janya moga bodhong kulek sing ngatekne pedalangan hmm. towa sesepuh pinis sepuh lain sing tak rungokne ana utusan padha pasulayan, padha sa sakine padha baline kan ngono kan Bah, uh, niki kan bulan Suro niki kan kateh kathah nggih hmm. tiyang ruwatan, kersane mboten apes, kersane nek golek rejeki niku mboten kange lan tapi enten lomba Mbah sing nggih kathah sing keluar katingale nggih. Meskipun pun uh, resiki awak eh uh, adus ten grup nopo sendang nopo uh, ngikutin ruwatan niku tasik apes ta, maksudnya tujuan utamanya niku belum tercapai dan hmm. Dadosi, niku apa nopo tombak kehalangan apa niku sing halangan hmm. uh, kok mboten sakit mencapai tujuan itu tuh halangannya apa sih nah, like jawab jan jawaban sing paling mudah <laughs> simpel <laughs> banget okay. Mbak Noh sering cerita tuh, bejo cilakane menungso yo ora ngemung liran teko pribadi dhewe-dhewe. Arep sosok suci arep jentaj jenti tarpa wirid ping 27. Ya. Yeah. Lek perbuatane okay. ora pas. Nggih. Okay. Temune yo ngunduh wae pakarti. Aku salut sama ajaran Hindu. Okay. Hukum karma. makanya dengan adanya hukum itu makane bejo cilaka bukan gaiane menungso gaiane dhewe-dhewe gaiane dhewe-dhewe bukan gaiane Gusti Allah okay. wis berarti um... tapi ya nek nduk okay, bener gaiane Gusti Allah sing wujud nggih okay. ya pengin dilolole wong ya ngelok-nelokno no berarti istilah menabur apa napa nanem nge? ngunduh ngoten nggih Ya kuwi logikane ngono kuwi. Heeh. Lek ora nandur melo ngunduh, lek ibarate mit buah-buahan ya tekampleng wong. Aja peh nandur ngunduh gak ngono Berarti jani. hukum alam sama dengan karma ya, Mbah. Iya. Nggih leres ngene uh, iki. Makane beca cilakane menungso ora kena diumungi teko lian, tandurane dewi-dewi. Makanya dengan Mbah No kemdulu kan udah pring sama Mas Indra Saya tidak percaya dengan hukum negara, hukum agama kan. Hmm. Jadi hukum yang masih buatannya manusia maksudnya ya. Okay. Jadi saya tandaskan apapun yang terjadi lumayan bumi, kurping langit, kalau masih bikinannya manusia bisa salah bisa, bisa benar. benar. Jangan sampai ini paling benar. Saya tidak setuju. Okay. Gak nggak buatan atau Lah ya makanya purno. saya tidak setuju. Okay. Sekarang ya sing dikatakan saudara-saudara kita yang melewati speaker. uh, benar-benar benar ya. Belum tentu benar. Belum tentu okay. Terus memandang bah, no perjalanan ini dikatakan sesat. Oh salah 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 belum tentu salah. Kenapa? Okay. Karena apa? Dari wiwiran Mbah no, dengan adanya salah dan benar itu perbedaannya tipis sekali hmm. contoh ya contoh pun mbak <tuh> juku, juku duwite dewe karun juku duwite lian juku e podo enggak juku, juku duwite dewe karun juku duwite lian sami. ya juku e podo toh oh, kata-kata <tuh. tuh>. nem juku e podo enggak juku juku podo juku e on juku e toh

bah kula niku kan uh, remen tenggen-nggen sing angker terus uh, istilah ada budaya-budaya Jawa. Mm -hmm. Kadang kula ten ngeten niku enten sensitif, Mbah. Kadang mm -hmm. mual muntah sebenerih, Mbah. Hal goib kados hantu niku enten no, apa no mboten sih sebeneré? Beh, saiki lek like ngene gaib-gaib menoh kejeron malan. Ayo saiki ngomongne sing wujud Sing wujud mawon. Oh, mangke Allah wujud ki ya, aku kowe iki mau. Nggih. Okay. Ya nyatane goib lek like, cekelen. Ya yang goib ki sing nguripi bisa dikatakan goib. Oh, sebetulnya itu. Yang dikatakan goib Singuripi nguripi manungsa. Sing nguripi manungsa ya sing diarani nur kamat iku kurang jelas, Mas. Oke, Berarti ini hantu bu, dikategorikan dalam hal goib nggih, Mbah. Kalau hantu ngoten niku. saiki menungso ngomong hantu sing jim setan semua apa yang dikatakan orang-orang itu ya. Gye. Itu juga ada dua dimensi. Senajan jim iki ya, enek sing api, jim melek, jim salah, jim bener enek. Sama. Gini saya kita paham kan ya. Lek kita pe jagat gile enek luru. Jenenge salah haru bener. Jadi ini kita pe jagat ke gur luru di sini salah haru bener terus tak jenenge ini dia nane kan tak omong itu hmm. tak jenenge ini kur anane an gue lek kitab jagat. Kur, apa mbah? Kur. Kur anane an salah haru bener. pengen dilogikane. Menungsa sak donya sedina-dinane lek ora entuk salah ya entuk bener. bener. Logika niku. Dadi iki gur loro, kita pe alami salah bener, makane tak jenenge Qur'anane. Ya, jelas gek, ya. Gek, jelas. Tapi Qur'anane ki melek wis di cara ditumpuk, dirakit dadi kandele sakmene wis lain jenenge. Al-Qur'an. Al Saksena no bumi karo langit ya

tapi tak logika nih. Kamu percaya ndak? Lumai bumi kureping langit ini belum ada manusia suci. Percaya tidak? Nyata belum ada manusia belum. yang suci ya. Nah, okay. terus like, kitab dianggap suci aku tekon. Sing nalar ya. Hmm. Like, menungso ini suci kan kitab ini tulisannya menungso. Tuh. Okay. Lah kenapa tulisan kok di, dikatakan kitab suci? <tuk> Loh, tapi aku juga nyala, nih, gak nyalah ya, nih, ya, dari kepercayaan dia Tapi Mbok oh tapi aku iso meluruskan, gak sekedar menyalahkan aku Iye. dengan adanya apa mengatakan kitab suci Mbok oh ya, kitab yang aku sucikan, jadi manusia yang menyucikan. Nolol, uh, kitab suci Al-Qur'an manone. <tuh> <gab> yes. kabeh kan dikatakan kitab suci. lele lek wong Jawa gak ada kata suci. Kitab ada makna. Ad... No, Adam itu kata suwo, makna iki jelas. Mm -hmm. Sing hmm. kitape kan ada makna. Dari isi ada makna itu tadi, huruf hono coroko doto data sawala podo joyanya, moga-moga Tengok sing arteknya pedalangan hmm. tawa sesepuh bini sepuh lain hmm. sing, podo podo Sa kan, kan? Hmm. sing tak rungokne ana utusan podo pasu layan podo sak baline kan ngono kan hmm. ngono gila sing tak masuk nih dani sing bis di titik kok nindek nanya pelajar ono ngini lho duk. makanya dengan adanya Mbah Noh itu kan jadi tuntunan dadi <tuh> lek like ngrungokne ini tuntunan Mbah no, dulur-dulurku kabeh adik-adikku aja sekedar gur harusnya jadi pemainnya dan ini untuk bayaran contoh, <tuh> kabeh yang saya contohkan ini orang lain Sampan dila gandrong ngopo janger na ya, wah hmm. wabi jangernya ayu-ayu, wah seneng na ya. Yeah. Ya bar ya guru ntuk seneng wih mau. Tapi walaupun guru melok manjak ya, tukang ringkes-ringkes, bar jangernya ya ntuk gajian, is mesti wih. <laughs> Jadi ini kaya sampan tak sugi, ibadatnya tak sugi wedang na ya. Wah jauh percaya oleh wedang tukang nimbah nogi lagi. Hmm. Kudu mbok ombe Baru iso ngrasani oh iya tembone. Lah ditikoki piye disukuh? Embuh aku gur nyawang tok. <laughs> Pertine ngono ku ya Le. Nggih, iso ngerti pahit karo legine lek wis mbok ombe mbok rasakne. Lah iki saiki tentang rasa ya, <laughs> bumi, kurping langit. Yang bisa mena menyatukan manusia itu seharusnya kalau sudah satu rasa, ndak enak tukaran ndak enak gontok-gontokan, orang enak perbedaan Satu-satunya rasa Manunggal ngeten, mbah yes, si. okay. Jadi rasa itu cuma satu, okay. pasti sama iki tak logika nih, yeah, makanya yeah, yeah, yeah. kafe rata contoh nih yeah, yeah. darah mbah nogi. Yeah. Contoh nih enek wong sing gak duwe tangan, yeah. orang yeah. duwe sikil, yeah. tapi rasanya sama. Umpo mau ngerasa nih lombok ya pedes, ngerasa nih gula ya legi, ngerasa nih uyah ya asin. Yeah. Sama yeah. ndak, walaupun yeah. gak duwe tangan. Gye. Yeah. Sami. Nah iya, makanya yeah. satu rasa itu kan maka dengan kata-kata beliau Bung Karno kan fakta sejarah ya saudara-saudara setanah, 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 setanah. setanah seair setanah dan seair ya okay. ini tak oleh-oleh saudara pertama berarti seandunyoi kabeh sa dulur Satulur. saudara kedua kabeh manungso seandunyoi senapa seudara Iya juga setanah, juga Se seair. Se Air. Nyata ya? Nyata. De, tanah lumai bumi kurping langit gak enak sing pedot. Gandeng kan? Iya, bumi Banyune laut menuju ke laut mana tetap gandeng. Tetap gandeng. Iya. Hmm. Makanya dengan adanya banyu, gila sing nimbah No, banyu ini bisa dikatakan penguripan. Jadi banyu itu... Ya saiki ya luwi kakeh to, meh lho. Saiki ditinggal banyu kira-kira kabeh mudhar, Mbak. <laughs> mudhar, Mbak. <laughs> <tuk> Pun bisa ditanggotak. Ring pangurip panging. Nah, <tuk> eh, oh, pangripan. Ya tup. sekarang bedane surya karo condro ya, Le. Nggih. Okay. Ibarate surya karo candra ki suryane ki tembunge lanang. Candrane ki wedok. Kang candra. Matahari niku lanang. Heeh. bulan niku bulan. Bulan, heeh. Mangane kan. Nggih, candra. Mangane Dewi, Candradewi kakang dewi kan. <laughs> dewi iki mesti wedok kan. Okay. Yang Surya mesti ora <coughs> Surya ngene kan. Nggih. Okay. kan wis ucap-ucapane wong Jawa jelas so. Ibu Pertiwi suci, bapa akasa kuwasa kan. Mm -hmm. okay. bopo ni rino biu nge wengi conto ni okay. lelek serengini madangi rino amadangi jagat okay. jelas ya okay. tapi lek condro amadangi bengi warai kabeh jagat kepadangan si enek sing kesurupan peteng okay. sak padang-padangnya rembulan si enek petengnya tapi lek sak padang-padangnya serengini amadani jagat Mangane kene apa sing diarani ibu bumi bapak kuasa bapa rino biyong wingi Lah mangane iki biumi kaya dene wengine iki suryane awane kan ngono kan tembunge sedina karo sewengi Lah mangane dikaitne karo pasane pasana tan ya nggih mm, yeah. sapa so, sing wis pasana ten berarti wis masani kegaibane teko bapake karo ibuke kuwi tak rocehne tentang sedulur papat sing wis kawuri yeah. tapi tak ulas didik nggih yeah. nggih okay. nalika careme kakung putri lek ora bareng tumurune mahkutoro gak akan menjadi dat mangkane awalane kan careme kakung putri tembunge dat tembung dadi bareng tumurune mahkotarama tempuke antarane darah merah putih segumpal darah wujudne dat terus lambat laun 4 bulan wis kenggenan isi papat tembung sifat terus daté bumi geni banyu angin dat bumi karo geni roh ga gaibé Bu wujutne raga. Date bumi geni terus banyu karo angin, roka ipe bapak wujutne sukma. Hmm. Sukma roh nih, ya, kan tembunge careme kakung putri bareng tumurune Mahkutoro. Kuwi wahyu ya lek like nang kwayangan tumurune wahyu Mahkutoro. Hmm. Wahyu kuwi mau lek nang pedhalangan tumurune lek ora nang wedok lanang lanang ya lek nang wedok jenenge ratu lek nang lanang jenenge raja padha kuwi tumurune mahkutoro ki lek lai laire wedok mengko ya jenenge ratu lek lai laire lanang ro, roja. Roja. Ni, ya jenenge raja kan makene mahkutoro ya wentehe M H A jarem manunggale Adam Hawa kuto Kuasa sun tunggal sawiji mah terus kuto Kuasa sun tunggal sawiji mangkane enek unan unet dat tembung dadi terus sifat kenggenan isi papat hmm. terus afengal jangan enam bulan afengal ku ubah mangkane bayi lain bayi si jabang nang kandungan ini, jangkep 6 bulan obah hmm. golek kekuatan tembunge aku kowe nalika sik nang alam kandungan kenek diarani hmm. toba wuda sinjang rambut suwene sangangulan 10 dina 10 dina lire tapa wuda golek kekuatan nganti iso obah hmm. iki tak jelentrehne hmm. lairine manungsa teko ditiwanci Tapawuda sinjang rambut suwene sangangulan 10 dina golek kekuatan arepe mbuka lawang Sonya Luri. Sonya Luri niku? Ya wis sik to e. waktu wis sangangulan 10 dina, ada keajaiban sing kene diarani kastobo. Buka pintu pertama jenenge Kawah Oh, okay, okay. Nah, ya. Kawah, okay. Ya, setelah kawah, baru si jabang mengikuti okay. udah. Okay. Karena apa sudah dibuka sama Banyu Kastobo itu ke ke ketuban ini, okay. Kacobo Kacobo bisa Kacobo. ketuban bisa tergantung singarani. Okay. Nah, ya. Okay. Setelah itu diiringi dengan si bayi jabang bukan belum bayi ya. Okay. Jabang. Jabang. Terus diindili yang terakhir Ari-Ari lah yeah. manggane sampai sekarang kakange kawah terus si jabang sing ngiringi terakhir hari-hari tembunge kakang kawah adine hari-hari yeah. nah, manggane hari-hari mau secara medis termasuk tali pusur itu naliko aku kue nang alam kandungan kiriman energi dari ibunya. Melewati tali pusar, hmm. jadi tali pusar nempel ya di organ tubuh ibu. E, nang bayi ini kan langsung tembus nangki, hmm. terus kiriman mangani ibu. Eh, e, muda gede bayinya, gimana? Kan ngono hmm. loh, hmm. boleh Jadi tali pusar ini alat untuk pengiriman energi dari e, ibunya menuju ke si jabang itu tadi. Ari-ari dipendem niku berarti istilah kakang kawah nih niku ari-ari niku tuh mbak. Iya kakang kawah di hari-hari e, Nek nah, rumah niku nggih pas weton niku nggih disuka nih kembang niku tuh. Iya lah saiki ngasak. kan iya lah isi roh tengeri yang monggo. Oh berarti. Iya kui jadi... kan sing diarani sedulur ya bang. Okay. Ini ya lagi tak jelas nih. Kui kan ya lahir bareng ya. antarane kawae karo ari karo sajabang yo. Nggih. Yeah. Kuwi kene sing diarani sedulur tua malaan. Kan dhisik yeah. kan? Okay. Nggih. Mangkani sedu jenang katul like, sing tak omong kae le, ngawruhi sedulur tua, sing adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa singgolan. Adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa sanggolan sing manggit nang aku kuwi teko angen-angen le. Contone sampean sangkan angen-angen sakisret balik teko kono, lur. Sepontan ya. <laughs> ya kuwi sing diarani adoh tanpa wangenan. Tapi cedhek ya ora Boleh wis dadi siji contone. Dalam mimpi. Wuh, mimpi nang Sumatera. Ya. Adoh ya. <laughs> ya kuwi sing diarani adoh tanpa wangen. Balike ora sing ya. Ora jeglug ngono kan tidak ya. <laughs> Itulah yang dikatakan ado tanpa wangen, cedek tanpa singgolan. Lah makanya jenang tu, jenang ngawur sedulur tuwa ya kawah karo ari-ari ki mau kan. Heeh. Mm. Makane nek unen-unene kakang kawah adi ari-ari, kakang barep adi pun ragil. Dadi nyai among kaki among iyan. yo ya, wis nalika kuwi kan kawah.